ngombe kopi lagi ning rasane baik tenan. Mangan mangut lele rasane kok koyo tempe. Apa koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok ya sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maksudku eman maras ayu muda beda karo atimu rungokno temangan manisku ayo aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menduang matur suwun sampun ono ngancani saben dino rogo padrama lagrama iki lho ayo cintaku kok ya sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maksudku eman paras bagusmu gak beda karo atimu rungo